Yo dibawani saka Nduk Wanda Almara. Ya, coba. Ya, perawane diujo laras iki karek loro iki no. Ya, ya. Lah, mayang ki wis ora ya. Iya. Nyingkar nyingkur. Cah loro 11 12 ya, heeh. Mirip kok, Nduk. Wah, iya. Kaya dene beda bapak, beda ibu ya. Iya. Wiwitane karo Nyawang Mahmud. Ya, heeh. Lah napa, Pak? Ya disawang gen seneng. Iya. Omahmu ngawi ya, Nduk, Ndak? Nggih, Pak. Nah, ngawine pundi? Ngawine Jogorogo mriku, Pak. Jogorogo. Jaga kuwi wis ngarani, raga kuwi wis ngarani. Kowe dilairke ana ing Jogorogo kudu iso njaga ragamu merga kowe karo Gusti Allah diciptakan sangat indah utawa sangat cantik, ya ta? Nggih, Mboten? Nggih, Pak. Lah, mila dijaga. Ayumu aja nggih sombong, ayumu aja nggih angkuh. Oh, ngono ah. Mula gen entuk ganjaran, ayumu gen entuk pahala. Ayumu ki sedekahno nyang cah nom-nom kuwi. Abimu. Duh, tegese sedekah ki ditakoni nyauri kanthi bener becik. Mbak Wanda daleme Mbak Lurah Jeglik niku pundi? Oh, mriko lah dimlebet sekedhik, disauri kanthi mesem guyu. Senyum adalah ibadah. Oh, ngono ya. Ayo genti, Okwa. Nah. Lingsem. Nah, iya, Pak. Yen kemutan. Ya. Nanon lelampahan kang kawuri. ya. Oh, Perwanda. Sidoarjo ya, mamu Pak, Pak. Nggih, Pak. Jare sarep rabi. Derek. Oh, urung. Nggih. Aja suwi-suwi ya, Gintang Rabi no lho. Kancane ndang sambatan mahmu kono. Oh, ngaten. Heeh no. Nggih, siap. Gintang Rabi. Gintang Rabi engko selak ngopo. Iya. Ayo Ra, Amara. Tresna tulus nadyane engko bekas marah. Ya. Diaturke ya ana digarap rong irama. Oh, rong irama. Sepisan dandut sing angka 2 Sambaya. Oh, Sambaya. Cara jaranan. Oh, ngono kok. Mas Gogo gen nyambut gawe. Oh, ngono. Engko keri-keri dikai jogetan budalan padya jaranan ku sing joget Okwa wae. Oh, ngono pelok ae ya. Heeh. Nggon akhir-akhir ya. Kula tok to, Pak. Hah? Mesakne anu, apa jenenge Wanda. Lagi awake. Kesepian to aku. Saman dhewe wis ngrantasi. Wanda ki awake rada rumba-rumbu. Lah, iki lho, Pak. Ya ini kok ngertos ta, Pak? Lah iya. Nah, ya coba kaya apa? Yuk, gubuk asmara kagem Mbah Janto. So ibu kanggo tombo kesel tetep sehat bagas waras panjang umur. Amin. Yo. Uru bisa. Ayo yo. Paksi. Celenge siapno sih.
Pak, oh Pak. Dalam. Loh, celengmu wis tak siapke. Nah. Waduh. Lah iki gek ditumpaki lho celenge ya. Waduh. Kuat napa mboten niku? Kuat napa mboten? Kuat iki yang ditumpaki mlayu, tumpaki mlayu. Oh, ngoten. Golek enggon. Iya. Nggih, nggih. Catatan sajroning Samboyo Sabiti Putra. Yo.
Bersama campur sari Bayangkala.